Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin ya. Tentunya teng salebetan sindarita guratan yang sejarah kangge sonten puniki gaselong gabungan seni budaya Gegesik Kulon ngabuburit kalian seniman dan seniwati kota Gegesik. Kangge tampilan ing dinten puniki kangge sonten puniki bakal disemarkan dumateng sanggar tari ingkang sampun melejit namanya, ingkang sampun legendaris teng kota Cirebon, nggih punika Sanggar Purbasari ya. Ucapan terima kasih terlebih dahulu haturkan kangge aparatur pemerintahan setempat, terutama kangge Mamaku Gatot Sutrisno yang punya wilayah Gegesik Kulon, Mamaku Haji Rahmat yang punya wilayah Gegesik Kidul, Mamaku Tabih Oop yang punya kawasan Gegesik Wetan, dan ugi kangge Mamaku Haji Suradi yang punya kawasan Gegesik Kulon, serta Mamaku yang punya Panenggul nggih punika Mamaku Taryono. Ucapan terima kasih juga kangge UMKM yang ada di alun-alun Gegesik. Ucapan terima kasih juga kangge DKM Al Barkah Gegesik. Baik hadirin, mungkin resah dan gelisah ingin menikmati sajian kangge sonten puniki, sambut tampilan yang perdana dari Sanggar Maestro Gegesik, Sanggar legendaris Kota Gegesik, nggih punika Sanggar Purbasari kangge panjenengan sedaya. Beli aplus yang meriah buat anak-anak Sanggar Purbasari kangge tampil perdana. Tanya apa guys? Nah. Tanya apa? Baik, tampil yang pertama sebagai salam perkenalan dari Sanggar Purbasari bakal ku tampilkan tari topeng kelana khas Gegesik, rampak kelana. Iya ya mas ya, bakat topeng dia akan bayar hari rampak pirang-pirang ya mas. Anak pira jai bocahe? Wah, luwi luwi 70 aja nih. Oh, 30 lebih. Baik, ini saksi bersama-sama satukan pandang Anda ke alun-alun Gegesik. Ku persembahkan Sanggar Purbasari kangge panjenengan sedaya. Beli aplus yang meriah. Selamat menyaksikan. Amblas jalane wong kepatian kocapa pemedalnipun kelana Bojanegara, dipirit-pirit kumise, dilus-lus simbar dadane kaya miring jagat ing Pramoditya. Aku Clara Bojonegara. Aku raja di raja. Beri tepuk tangan yang meriah. Mana tepuk tangannya guys? Ah, terima kasih ya. Tentunya masih sarang Sanggar Purbasari, ku tampilkan dengan bangga tari Saman. Lokasari. Ya, tepuk tangannya mana guys? Ya, satu kebanggaan tersendiri tentunya. Beri tepuk tangan dulu nih guys. Wow, ternyata cilik-cilik yang nari. Pas cilik ya kayak tukang kameramen. Udah siap? Baik, nikmati bersama satukan pandang Anda ke alun-alun kota Gresik yang sedang menggelar ngabuburit Kaselon, gabungan seni budaya Gresik lan sareng seniman seniwati kota Gresik kangge panjenengan tari Pasundan, tari Jaipong Tanjung Baru. Sumonggo kangge panjenengan sedaya. Thank you. Angin laut di Tanjung Baru mawa ombak nganterkeun budak ka sisi tempatna para wisata juga para remaja di pasar kota Kembali beri tepuk tangan yang meriah untuk Sanggopeng Tumenggung. Tentu masih sareng sanggar legendaris Purbasari kangge panjenengan sedaya. Penontonnya nggak di backup karo wali anu gemburi deh gawe akeh ya. Iya. tangan yang meriah kembali buat Purbasari Sanggar Tari Legendaris Gegesik. Dan tadi satu informasi ku sampaikan buat Anda yang mungkin Mbak Zea putune Bapak Abdul Ajid. Beri tepuk tangan yang meriah buat Purbasari kangge panjenengan sedaya. Salah satu bentuk tarian diambil dari cerita Ramayana, cerita pewayangan Subali Sugriwa. Selamat menyaksikan buah karya dari Sanggar Purbasari. Sebuah tarian monyet atau seorang Subali Sugriwa, Raja Buah Iskandar. Mangsa zaman Ramayana rebutan kekuasaan guna tali jeung peranti diselawi Boga rasa pangbenerna rahayat kapalasa. Terus jiwa rasa-rasa sirna sang sobali ketegal Gamerudah rasa jiwa Jangan Sri Rama gelar Batara manusa nu kapercaya perceka lan wicaksana milampah pusara kampungan kakabur milampah indah Kayak tepuk tangannya mana? Sekali lagi beri tepuk tangannya meriah untuk Purbasari Enterprise. Ya, silakan kumpul semua di depan panggung. Khusus Sanggar Langen Purbasari kumpul depan. Baik, yang panjenengan masih setia dan lagi masih gabung sareng Sanggar Purbasari teng sonten puniki sambil nunggu saat-saat berbuka puasa tentunya dari gabungan seni budaya Gegesi Kulon Gaselon sareng seniman dan seniwati Gegesi. Kali ini corong mikrofon ku persilakan, kuserahkan langsung dumateng yang punya Sanggar Purbasari Butika Ibunda Baeda Purba Saputri. Mangga. Oke, buat semuanya Sanggar Purbasari mengucapkan Sanggar Purbasari tetap semangat, selalu semangat, lestari budaya Cirebon. Terima kasih buat Kakak Gesik dan sekitarnya. Terima kasih juga buat anak-anak Sanggar Purbasari bersama yang sudah ikut berpartisipasi dalam acara ngabuburit. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya.